Takon jenengmu sapa? Jenengku Wisanggeni. Oh, Wisanggeni. Lha apa? Aku Gareng. Oh, aku ngerti. Ah, dek petro pisan iki yang ngerti. Ratune ndi? Ratune sapa? Sing nguer-nguer. Oh! Kae ra Gareng pong. Kadang Semar. Gus pun tigus. Urusan opo cai. Oke. Pakai proses. Nada yang sopan nungar. Kowe kaya anak sopo, mbokmu sopo, pakmu sopo. Aku lali. Lali. Anak lali sopo si uruk. Sapa jenenge bapakmu? Lali. Ora ana jenenge wong lali iki ora ana. Hah? Aku ya ora iso nuduhke kowe sapa jenengmu. Nek kok bocah iki kito panrecayane. Hah? Kae, kowe takon kae iki. Sing wong pincang kae pinter kae. Tekan-tekan, ayo, kana. Stop. Oh. Nyak iki. Niroke. Pakmu ngene to, Mbah? Ya ben. Ora ngene. Ya ben nak. Mbah. Apa? Kowe ngerti bapakku? Sik, teko-teko takon jenengmu sapa? Jenengku Wisanggeni. Oh, Wisanggeni. Lha apa? Aku Gareng. Oh, aku ngerti. Ah, dek petro pisan iki yang ngerti. Ratune ndi? Ratune sapa? Sing nguer-nguer. Oh! Kae ra Gareng pong ning alas cacili. Arep nyang ndi? Golek bapakku. Oh ya kana golek ana. Mesti ora bapakku. Bapakmu ki sapa ta jenenge? Lali. Lali. Lah ibune? Lali. Oh jenenge bapake karo ibune padha. Ora. Lah jare bapake lali, ibune lali. Aku lali. Oh, kowe sing lali jenenge. Heeh. Cah ilang kowe. Sederek-sederek niki sinten kecalan anak niki teng mriki niki. Ngapa? Ora mung dudu tak. Kose-kose, jamane ora anteman-teman kok terus anteman-teman. Aku karo anak kowe kalah apa meneh karo kowe. Kowe ngene ya, nek arep takon aku ki wong sing kurang pengalaman. Kowe nek takon kae lho, sing dhuwur. Kae mlaku rene kae takon nono kae ngerti ya takon kana. Hop. Yo opo ta iki? Begin. Stop. Oh stop stop. Kene kene. Kok ngadangi lek mlaku? Ngerti bapakku. Bapakmu. Lah kok bapakmu takokke aku ki lho. Lah bapakmu, lah kowe ditinggal lunga karo bapakmu. Aku golek bapakku. Wah, cilaka iki dipaksa karo bocah iki. Wis ngene wae. Aku ora ngerti bapakmu. Nek kowe arep takon bapakmu, kae ana wong cendhek, yo, sing lemu. Kae iki sing nggawa cathetane wong sak jagat. Hah? Wong sak jagat iki cathetane sing nggawa kae. Mengko takonono. Kudu ngerti bapakmu. Nek ora gelem ngandani, ora nduduke bapakmu, hajar. Dantemi. Ya. Wis dipaksa kudu ngerti, kae ngerti kae. Ya. Rasakno kowe. Ya bocah gemblung apa ya? Wong ora duwe dosa perkara kok diantemi ana apa? Hei, ngoceh. Bocah bagus. Kowe sapa jenengmu? Wisanggeni. Oh, Wisanggeni. Aku arep takon. Iya. Ngerti bapakku. Bapakmu siapa? Lali. Biyungmu.
Ya lali. Ah, ki anake wong bakul mendoan. Eh, ngoten dusit. Kowe lali. Lali. Bapakmu lali. Lali. Aja kaya kowe lah. Sing bener bapake ayo. Lali. Ah, soal peduli. Aduh, aduh. Aduh, jangan jangan. Ah. Hah? Ndi? Kuwi. Hei, aduh jangan jangan. Hah? Ya kuwi, kuwi mah. Nanti. Ning jero kono. Emang ge cangkem. Iya, aja ndara janaka. Oh, kowe anake ndara janaka. Iya. Jare lali begitu aku dirantemi ngomong, ya tak derekna yo. Yo saya.